Mas Gaston jangan kemana-mana. Ayo didampingi Mas Gaston. Temani Mas Gaston tadi siapa? Dampingi. Terima kasih Blora. Oke, terima kasih Blora. Kita bisa berjumpa lagi dan waktu kesempatan. Ayo nok. Ngadeko kabeh nok bareng-bareng nok ya. Iya. Nyuwun sewu nang genom dulur. Dikasih jalan dulur. Tadi kita saksikan bersama salah satu ikonnya dari Kota Jawa Tengah, Sang Blora. Dan satu kehormatan ada juga masih hoping saya, Mami Evi dengan satu bang satu ini siapa mati. Saya yakin bisa menghibur keluarga dari Bapak Gaston. Hadirin, yang bakal hadir ada Sang Panglima Kubang Gajah Yana Muda dan Sang Kera Hitam Gajah Yana. Selamat menonton Sugeng Ambersani. Sang Kera. Ayo, ayo le nyun sewu. Macane lebokno. Sang Kera Kang Agung. Coba kayak rumah lo Febri. Mari tak sepatoni kapok. Hei, aduh. Ada si Kera Hitam. Aji ya. Jepengin ya angel panjangnya kete jepengin. Ya petinggalan. Dan disusul opening dari si Kera Sang Harimau Gajah Yana Muda. Ya, yo, yeah. Kadukul nih kain udang. Lo, kembali masih didukung ada Sang Mami Tayo. Ayo, ya eh, ya eh. Ja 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 tak ja ya yo ya ro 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 dan juga salam hormat selalu salam hoping-hoping dari orang yang paling gagal sa Indonesia sapa Sony gagal maning gagal tok maning Sony apa ndak gagal ya. Orang paling gagal se-Indonesia. Ayo Mami, persiapan Mami. Kemana nih? Kita kono. Loro iki kemana nih? Permintaan. Mami iki sing kita. Cek. Lemi iki podo ae Mami. Permintaan.
Iya kemana nih sih? Haki. Awaire. Cuit. Salam kira. Bun, bok ditepuk-tepuk bun. Ayo bun, kasih tepuk-tepuk bun. Masakan bun. Omay ado. Gulung. Salam kerong jari gulung rentan kemane. Salam ber. Hitayo. Ramah tur ego. Ayo re. Kalau muda anda Bila Production. Kayak penyanyi tadi re. Aduh angin. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mami. Tayo buatan para nang. Ayo Kak Yudi. Terlontaku ternomol ya Kak Yudi. Yo. Terima kasih Mami. Hujan. Jondong apa salah Mami? Aku jalur jondong. Gak duwe aku. Oke, itulah tadi ada si kera hitam dan juga ada sang harimau dari Gajah Yana Muda hadirin. Ini karena tidak tanggung-tanggung ngajak dari Bapak Gaston atau Nyonya Gaston Rizka Meleman. Terutama pada malam hari ini panjenengan dihibur ada Gajah Yana Muda Reok Campur Sari. Sudah dikatakan campur sari berarti campur aduk. Tekok Jawa Tengah Blora wis hadir. Kali ini yang bakal hadir salah satu maskote Kota Lumajang. Ada sang kuda konyong Kang Yudi. Ayo jarani lebokno Kang Yudi. Yo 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 yo. Maskote Lumajang no yo. Kon ngale Febri yo. Ayo nyun sewu sing ak. Jarane mlebu nok yo. Tampar teguk pemapan. Sing ak. Aja sampe ngidak sikile penonton. Teguk pemapan. Ayo Bima, audio Bima. Kabel situ gorene Bima. Lo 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 lo. Lek ana loro, lek ana. Yo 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 yo. Puh, acia senyaman sang konyong anak. Jenenge pelajaran awas aduh senenge awas maren pengencak ya jong jong. Tobat juga te thank you.
sik. Apa kok menyeng-menyeng barang? Ye, nak tole kencing manis nak. Kencing manis. Kok tak pedong kon bongkon to. Apa? Ya lancing opo to nang kencing manis penyakiten aku ta. Lancing, wis weru. Ngopo to nang kencing manis barang? Wis weru. Eh, nak tole lancing manis nak. Tole ado-ado teko lapangan Yoso sampai nang tanah meleman. Yo benek njok sampai deklek. Yo opo jaran iki? Meneng otak nyanyi lon-alon menawa ana sing nyumping warine yo. Tak nyanyi aku. Sing nyumping. Yen nak nyumping kebadut sul hirungku sampai pesek kok. Kon nyumping kabeh sul. Tapi lek kon nyumping kabeh termasuk dosa. Kok iso dosa? Wong njaluk sumpingan iku dosa jane. Dosa. Dosa. Tambah dosa lek nak nyumping. Oh, untumu. Mangkane nyumping tak nyanyi aku sik. Menengo. Sampeyan sing joget. Iya. Salome. Maksudnya joget ngene, cok ngene, iyo. Satu lubang rame. Iya. Marine, aku sing solo. Maksudnya menteni tabuhan. Maksudnya mari ini ngerti wes istilah ngono mari ini. Sutilah kena. Istilah, sutilah kegereu. Ambek solek menawa ana sing nyangoni mari ini menengo wes. Apa? Bolongan. Ikilah bolongan. Salira. Mari nabu jaranan nyelimur arah ndak nguas no wey anu apa kok joget ngene tuang kendangnya kok ngereken tak ken ngono ayai waduh ndak kompak belas sing kompak nek nabu rek wah ndak kompak gawin cek saliram hey opo-opoan kok jek goblok ketemu menjareku kok melok reok nabu sing kompak maksudnya duduk ketemu bareng itu ngono duduk kompak goblok opo Agustusan kok ketemu bareng krong dengan di kok nganu apa kok dicoplo-coplo aja carane istilah zaman ayunan Salome di mana barang. Maksudnya masih Salome lek wis ngadep mburi kabeh.
Salome ngadep ngarep mana ngono apa kok jejek kon. Lah ayo Mas, lah ngene kok ini nyop tayop. Wah goblok arek rek. Lah ngene koyo ngene ngadep ngarep mana koyo tayop. Ora omong. Ya kon wis tuwek leren jomongi. Ate kebolak. Ya kon niku wis mangus omong. Ndak tau ndelok tayop kono. Ya tau. Kon niku takar. Jagur nama anda. Kenapa? Oh, tidak oleh gelutan nih kule. Tidak oleh. Apa? Ketipan si kilejaran. Utan. Iki ngono duduk si kilejaran. Iki wingi lo tuh kuning selosowan. Seloso wingi, dadak. Bosok. Sementing kan dilep. Apane sing dilep mangkar kare de ngono. Nglepe kaken. Umar dipaculi wisan. Telen. Dadi sesuk koyo wong gendeng awakmu iki. Aduh terus-terusan dadi cara telung dino nyonyor lambe kowe. Opo? Jaran-jarane ngepres ul. Mosok meneng jero tanggung ngene. Nono mic mana? Masih depe pilono ki ndak popo. Ono lho, ngenyek-ngenyek sound system Gajayana. Aduh. Wo, kayu. Ha. Cilik dawa, Sul. Cilik dawa. Apa kabel? Ya iya. Masa kate pring petung. Jenenge cilik dawa kate pring petung ah. Nek pring kang gedhe. Iya. Kaya kentol. Kentole sapa, Mang? Kentole sapa, Mang? Kentole sapa? Iku mang iku lho, sing lelo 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 ngawur sapa jenenge mang keblok jeraku tuyul keblok iku lak sing ning telanyaran keblok lak sing nyolongan beras iku goblok lah ya jenenge keblok iku ngono wong dudu keblok jenenge celukane keblok iku ngono jenenge Temi kok iso Temi luwe wedok lek nanang Kemi iku wedok Temi Temi. Iya. Weruh hari ini Temi kan. Weruh. Buakan nang kedok-kedokan. Mrene. Ya men, kabelik rinian gonku ngejak gelut ae kon suwe-suwe. Nanti sing nanggap, Mang. Ya sik mrene. Nyanyi dhisik. Iya. Nyanyi apa? Loh. Nyeluk nyanyi apa wae? Kon iso lagune alam? Wah. Panganan. Kon iso lagu rock? Wah. Penggawean kule. Ero isine rok apa kon? Kok dodo ngomong aku nek karo isine rok kae. Kon termasuk ero isine rok sing ngene-ngene kok. Lho, lha kate. Ojo meneh, nekerman. Apa isine rok? Lho. Ya sembarang ah. Apa? Kulungane. Katok. Mbah. Oh, kon ngawur kon dipethung wong meleman kon. Lha kon ngomongne isine rok. Maksudte dudu rok sing iku. Rok apa iku? Ya rock sing sing meretal. Meretal, metal. Oh, metal. Aduh dile maneh rek. Sik wingi tanggapan lumpuk menemu ni meretal. Saiki metal. Dudu dile pancen-pancene metal. Oh, asline metal. Asli. Temenan ah. Iya. Lah ngapusi kon. Lagune alam. Iso le. Ya apa lagune iki? Iku. Badukun ngene. Lah wis awakmu luput iki wis. Lho, sing ndi? Ngene lagune iku lho. Ada Mbah Dukun kalem lagu nih. Kalem terus sedang ngobati pasiennya. Waduh enak waling lagi ku waling siapa jenenge alam temenan alam ah. Tak sekut ah aku tak kontok ya enggak biasa dia aku tepat alam gaib soro aku suruh alam artis terkenal iku lho. Sing teko Jakarta aku tertangan opo aku non katanya sakitnya karena diguna-guna kan kalem lagu ini enak lantar ke dukun bareng wah jenengi ya sana dukun weh yul weh melayu nere ndak melayu ngopo nang dukun bareng wah nere nang dukun lagi lo mami kon api-api ndaruh gitu duduk mami goblok beruang unu abang-abang kendera londok Wah,
kodok kowe ae. Eh, ngopo kate mbok nyanyeni aku derelondo barang. Iku ngono tondo-tondone le. Kon rumahe kan abang pisan goblok. Oh, iku ngono jenenge setelan goblok. Kan abang pisan. Iya. Tak kira tondo rumahe sih, Bu. Ayo nyanyi. Ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun duduk aga. Ya, ada Mbak Dukun. Ngomong-ngomong titik kan ndak apa-apa, sulit dianggap bener ngono lho, Sul. Oke, aku sing ngoreksi. Ada. Ada Mbak Dukun. Mbak Dukun. Sedang ngocor semongko. Sedang ngobati pasiennya. Ndak mang Mbak Dukun ono nang gunung ngocor semongko. Wah, kolewe rada ketiko jare. Duduk dukun meleman. Duduk dukun meleman ya. Dukun bayi. Oh, sing ngocor mang. Sing ngocor mang. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ngono. Ojo guyu. Eh, ndak oleh guyu aku. Oh, niki mulai celutak kok niki. Dadi ana dukun guyu melok guyu. Dadi ndak oleh guyu. Ndak oleh. Dosa urun ndak oleh guyu iki. Konon katanya. Konon katanya. Sakitnya karena dikuna-kuna. Aku tok sing guyu. Oh, dadi kontok sing guyu. Aku ndak oleh guyu. Ndak oleh nyanyi ya wis. Terus. Sambil komat kamit mulut Mbak Dukun baca mantra. Ndak oleh guyu aku. Ndak oleh. Terus. Ambil air rongtong. Kate ge opo kate gelep semongko iku ah. Lah nyak pira banyune, Sul? Kon ngombe sak tonu. Lah ndak mlembung kabeh kon. Ngambil air segelas. Ambil segelas air putih. Oh, lalu iya, iya. Ambil segelas air putih. Ambil segelas air putih lalu pasien disembur. Duh. Ayo mbek lagu enak mbek ngene-ngene. Oh iya iya. Kon ning kono. Sampeyan ono kene. Oh, apa meneng kene? Iya. Aku ning kono. Sip. Eh, solo diudak pokoke iki solo dokan-dokan-dokan iki. Cene wis jenenge jaran mang. Ndak tara-tara sono mlakune kok rada saya ngene mule mang. Nyanyi-nyanyi ampe. Apa terasa? Sing genah tak. Sing genah aja ngowahi. Ajo! Ajo! Apa? Ngetes swara. Lan apa dodone tagak? Ya poko ampe gocekan. Rene iki ning tengah kene. Tablet dawa. Temu kan ndak? Teku dawa lele. Nduk wong gedhe. Wis ah. Nduk gedhe. Wis ah. Wis. Kene nyanyi ning tengah kene. Oh, ning tengah kene. Aku sing dadi dukun. Dadi siar nang Indonesia iki. Ya ndak ate. Oh, ndak ate wis. Wong sik durung main orkese iki. Ya lho. Wong sik ngetes. Seporan mah. Anan nyanyi re. Mas apa? Mas apa? Mak Epi. Mon sampai tak sok tak nyaman suara neneng mah ya, Mak. Ada Mbak Dukun. Ambu lu. Ngombe sik. Yo mari ning ngenteni. Oh, mari ne. Abu. Kate nyanyi oleh ngombe soro iki rek. Yo nek enak suarane. Aduh, ngelek rada soro iki wis. Ada Mbak Dukun. Yo sik Rasul. Aduh. Apa panik latokan rek? Suwe temenan. Yo sik Pak benen lambe-lambe duble mule mangan carane. Ada Mbak Dukun. Apa-apaan? Loh, disco. Ojo nuruti disco nyanyi ya wes. Oh, ndak usah nuruti musik ya. Oh. Ceraku nek ana musik langsung. Nek ndak kapono meteng mule nak delok. Lah sapa meteng? Lho ba meteng-meteng ngono sing lanang, Sul. Iya nek meteng ana sing lanang soro. Ada Mbak Dukun. Ada Mbak Dukun. Duh. Sedang ngobatin pasiennya. Ndak ngurus aku gocelan ndak tepak. Kono tuh telepon wae. Kon saleh sung tuh ilang situ. Ngono yo, mbok betek mbok getno ae sul aduh.
Lek digetno ya nek sampe cepet pisan sini serombo tambahan sul. Lek ndak digetno ya ndak metu. Rada ado ngene. Iya. Halo, halo. Testing, testing. Jangan kates paling penting. Hei! Kok jangan kates? Iya, tapi Mang Dono jangan kates ya, Jul. Biasanya orang wetan jangan kates, ini enggak mau ketewel. Oh, apa jarinnya orang Duro? Apa? Apa, mormori? Mormori apa? Ojo guyu, rek. Aku nek guyu, rek, soalnya nyanyi, mari ini. Santai dulu ya. Oh, tak ceguk kan, ngelinting kan, kok, Bon. Apa nyanyi ini? Ambon guyu to yul. Nek guyu tok mrono nyingkri kupon. Dadi ojo guyu mon. Kon padha ndak kenal aku wae. Jenengku Wawan mon. Kene aku sing nyanyi ndak anu wis. Nyanyi ngono ae kesuwen. Ndak koyo iki lho. Kagian wong cepek kae. Gak usah, gak harap kok, Pak. Nanti Mbak Mang jagongan Mbak. Gak harap, gak harap ya apa? Aduh, warak gitu dan ya. Turung-turung ya. Mi, sorodena Mbak Romi. Mon Ria oleh lah. Oleh 2 kilo. Sorodena malah tau, Mi. Hah? Siapa kok ngontri nih? Mbak. Mbak siapa? Tang Mbak kok di Mbak Dina. Oh, metuwek kono koyo gini-gini ya weruru kene. Aku ning kene iki papanku ngoyo ning kene iki. Aduh. Dhe kenalan sapa kon ndek kene? Lah iku mbakku le. Kok ndak nyanyi agek tak dot terus mrene. Siji bapak siji ibu wong adoh. Adoh. Ya duduk mbak jenenge. Ayo nyanyi. Musik, Mas. Kok menang-menangan tukang kendang iki. Ada hamba dukun sedang ngobati pasiennya. Hei, tanya nopo. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Kono jok lunggu goblok. Maksud action disembur ngene. Oh, langsung disembur. Makane kok nyanyi ngono ae. Nyanyi koyo aku ngono. Lah ndak iso rek. Masih aku mendek mari ndak luput. Apa nek sing luput? Iku, pokoke nek bris ngene luput wis. Ndak ndak luput. Ayo nyanyi. Ada Mbak Dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ya apa? Ya apa, Jel? Ini cek goblok ketemu. Wong aku mang yo ngono kedurung opo-opo ngombe kok. Sambil komat kami. Oh iya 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 iya. Iya iya. Iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena komat kamit mulut badukun baca mantra ambil segelas air putih lalu pasien disembuh. Kon mang kok ngono yo. Sik. Aduh. Aku mang sore ya mari adus iki.
Saya buru omong apa? Nyune mlebu kabeh. Saya buru nyanyi ini apa? Ambil segelas air putih. Lalu pasien dicembur. Tadi dicembur teman anggon. Oh iya aku lali ndak mendek ngene yo. Lah yo waya melak mendek ngene ya. Eh, sik sik. Tapi ndak pati enak rasane, Jul. Opo? Aduh, kon mari mangan opo, Mang Li? Mangan opo, Pak Mang? Jangan kita welu ning kono. Ga nek nang irung ndak pati sepiro. Nang kuping semriwing ambune. Opo? Ndak aduh, kon mari mangan karbit ta. Oh gegermu itu maknanya dodol pelembungan aku wah. Ya ndak tak rasa-rasa nang kuping-kuping semriwing itu maknanya dodol pelembungan yang kuno, yang palen itu tak lho ya ndak nang ngerung nyengak nang kuping semriwing ambune lho kono mari mangan apa, mau mangan karbit ya mati lho mangan karbit lho kono mangan apa kono ndak enak ambune ya mangan-mangan sego nih kuno. Oh mangan sego, mangan sate kon. Banget sih ini buri di tempat no dewe temenan gak kumang kono ndak jangan sate lho sate ini aku duduk dagelan, aku dagelan. Oh, jadi dewe-dewe yuk mangane. Dewe-dewe lah guliane le. Awakmu iso laku juragan empang. Hah? Juragan empang? Iya. Waduh, ngingi juragan tambake dulu tumpes nyonyor nang ndak kudak manen we. Hei, nyanyi. Hah? Nyanyi. Lah ya ngopo tadi juragan barang? Aku sing nyanyi, awakmu sing joget. Temenan ah. Iya. Oke, siap. Lagune juragan empang, Mas. Singan apa? Lah kok njaluk opo? Endene rendenem. Anu wis, opo? Pake, pake kok dene. Pake sapa? Ya wis iku, sapa jenenge pake lho? Ya telung dhewe. Sapa jenenge pake? Telung dhewe kene. Sapa? Lah ya pake lho sing digawe lho. Sapa jenenge? Tumran nang sapa jenenge? Oh, tumran gegermu sapa? Sapa jenenge? Oh, dak oh, eh dak apa-apa dak oh. Apa jenenge kok? Gaston. Oh, Pak Gaston. Oh, Gaspol. Gaston. Jenenge wong jadi rubah-rubah, Jul. Kok ndak dia ya apa? Ya ndak dia aku. Aku njaluk Gaspol rene. Gaston. Gaston. Gaston rene. Gaston apa ibune? Kabeh. Kok kabeh? Nasi, masih sing mlebu kok mrene. Mrene. Aku mumpung guru ngamuk iki. Ngamuk apa ini? Ngamuk apa? Nek ngamuk ngenteni jeblukan barang apa mati-mati barang.
kon rene. Hah? Nanti Bu Gaston mang, Bu Gaston dadi Bu Gaston. Jangan nang mburi, Cok. Sing mburi dhewe ilang, apa jare aku sing Joko? Termasuk sampean bae kene. Ya. Aku wong meleman. Setan ora nang meleman. Meleman jerendi. Pinggir kidul masjid. Ning ndi ku? Lor iki lho goblok. Oh. Tondaro masjid kon. Weru. Toron. Ndak tau sembayang. Utuk. Apa? Ndak tau nang masjid kon panjeni. Ah. Kon setan temenan. Temenan. Mbah sapa jeneng? Mbah Syukur. Jalo apa mrene? Jalo. Sangu, ati balik. Kate mule. Ya. Omahku adoh. Endi wong e wong ndak ono? Omahku adoh. Wong e ndak ono. Kagian ra. Wong e ndak ono. Ah. Sapa kon gawe lagu jerakan empang iki? Hah? Celuk-celuk temenan celun. Kagian. Mi mami Evi nanti mami Evi mang. Iku wong itu metu mendadi mari. Undra kasul. Iku wong e kok, iku wong e kok, iku. Eh daerah metu wis. Daerah metu e mari metu mang pimpinjo. Apane? Mari metu. Apane? Yang buri ngambung hoyo yang jeding. Daerah metu mari. Yo akeh caranmu gawien. Ah. Carane digawe. Endi ndas ku majul? Eh nanti ndas sing rek. Terima kasih. Ada sang kuda. Konyong sambut baribuna ngimur ngayi tugas. Dan persiapan wujuding para widodoro. Ayo no, ja, ja. Ja kenta ya nak ya. Hadirin dan para tamu undangan yang berbahagia, itulah tadi ada tari kuda konyong sampun paripurno. Anggenipun ngayai tugas terutama menghibur keluarga sang ibu Bapak Gaston beserta nyonya Rizka sak keluarga. Kali ini yang bakal hadir saudara ada wujuding para widodoro widodharine Gajayana Muda. Ayo Kang Krisna, sambil mengiringi perjalanan dari rekan-rekan atau putri-putriku sing ayu wayau sing mudun soko kayangan sisi kidul no tepatnya no nang meleman kini sampai keleru mau mudun nang geladak wetan gunu kecantel wisan. Ayo Kang Krisna, tolong Kang Krisna. Ayo di go flow. Kang Begok. Ada Begok Tralala. Ate Begok sapa? Eh? Ayo go. Ada kan?
ayo akange yo no akange no wujuding para widodara widodari awas heh sing telu wonge dhuwur-dhuwur no sing siji dhuwure dhuwur cilik wonge no goyangane ya pokoknya yendo ekolane yendo akangnya yendo ya tegane kopo ijo no bejane sindi bojo yo yo lo et jos lo jos jan manis temen rek et aus lo jos kacayan mudangir ketan ning prapatan balikan ning matan podo karo mangan jangan ngat-ngatan hey! Oh enak no mas asik Nabila Production goyang dong
Asik. Lo. Et mesem ger. Out. Hey. Ayo ger. Alon-alon. Amin. Pokoke roto ger. Bersama Bekok Lalala. Yo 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 yo. Ah. Jos, Ed Jos, di rumah noyongir masih bersama. Jopoke di rumah noyongir masih bersama Gajayana Muda. Siapa kok? Ada sing jerokan kangkung dok. Siapa? Sing dikecik sini sawu. Rambut berhenti aneh gendru. Pesemengir. Iya. Lo out a Lo Gajah anak muda tinggal longir goyang kir jos memang untuk anda enak no mas untuk anda asik nomo to iso iso moja marah riko karepno ho ho ati o iso o sonrungo o pikir
Ayo le persiapan le. Reok dilebokno le. Mesome do. Kuwatir ngantuk. He. Yo persiapan oh. Reok. He. Hey. Za oh. Za za. Ha e. Ho. He. Ho. Ha e. Ho. Ha e. Ho. Uncal opo kok mungkir. Awas. Ya oh, ya eh eh ya ya eh oh eh oh eh oh eh oh eh lo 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 asik ayo reoke le persiapan le awas kalor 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 kalau nak reoke nak awas kalor ayo sing di keamanan Cak Maul reoke langsung bisa merapat Cak Maul. Yo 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 yo. Iko nang. Bokong ni. Nene mandung. Anak siapa pakai kerudung? Mata melirik kaki ses. Oh eh. Oh eh. Kau lawan aku mata. Eh eh. Ila ila. Reok kengir. Ayo, oh, Bapak Bun, semuanya kular besar dari Bapak Rizka, terutama Nyonya Rizka, Bapak Gaston, kemantennya dibun siapakan, karena besok tidak ada kemanten. Lelo, neka kecung karena lelo. Blue, nek turun boleh blue. Jerak berat di Athena, pikir pikir lo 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 lo, jod, hee, ayo nas, dijogo nas, becaksi, ayo ger, tiga wong ger, lo lo lo, hee, Kang Parman juragan. Sarate kencong Kang Yudi dijogo ngger aku gak eman perkara duwe pokok iso goyang no bokong he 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 karena lelo ayo dijogo sesilor Febri ayo Febri dijogo mantan ngger arep ngetan kok abrok bentase tiwaso edan ora kelakon Kang Yudi oma gendeng tak saponane abot enteng tak lakonane sapa Gong Senggung monggo Bapak Gaston beserta Nyonya Rizka ayo numpak reok karena besok reok tidak ada tinggal orkes monggo awas yo I'm
arepe Jokono seneng tenanan isone iki seneng Gaston.